Ya. La ilaha illallah. Kilakon piye iki? Kol mandower nggone si anu. Nggone men yatimin. Ya. Mak panen co. Ya. Cocok yang gunung. Delok wong panen. Dalane lho lah. Aduh. Iki kedel. La ilallah. Tandurane singkong, porang, pari. Co. Ning pegunungan Indonesia Raya. Kehidupane wong desa nih, kedel. Gerakan la ilallah. Gotong royonge jereke. Karek ngusung iki Den. Sampai ngeret aja. Kedel. Tunggal tak kon go panganan didereke. Reneng ora mampir lho kuwi. Ora mampir mangklekmu kuwi wong lek karmi ngakoni sarapan ya ragon wedang iki ragonen tiwel iki apa ora kok kon nggawa karak iki. Oh iso. Udah tak tinggal nyame udin ngono. Ngakon sarapan dadan. Iwe lek nek sate kon gowo kok. Lha yo mula dadak kok lah iki gawan lek rono wae yo ngono. Lali piye lah ora lho. Kudune ora lali. Lho. Gunung Galunggung ya ampun. Ora sarapan sik, gor ngono to nyang aku ale tawa-tawa. Ya ngerti aku lek rono ke ora roh dalane lali aku ngono, metu grasa anu ya tak ngejak ya anu Udin aku ngono. Yo. Jatah mecati wek. Ngono to. Pinggir gunung.